Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'allum wa ta'lim an-naf'a wa tadhkir al-fa'idah wal istifadah wal hath 'ala at-tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa du'a ila al-huda wa ad-dalala ala al-khair bi wajhillah wa mardatihi wa qurbihi wa sallallahu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-imam Abu Syuja' rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa ulumi wa sa'ir as-salihin fi dalil amal fi kitabihi matnul ghaya wa takrib langkal fasrun. Fasrun wa idza kana Faslun ay hadza faslun utawi iki iku ana fasal suci. Wal hukuku utawi pira-pira hak. Halaman pinten iki? Wal hukuku utawi pira-pira hak. Dorbani iku ana rong macem. Dorbun iku bisa jadi maknane pukulan, bisa jadi maknane macam. Nah, untuk membedakan niki dilihat susunan kalimatnya. Diarteni pukulan kok gak pantes berarti macam. Nek diarteni macam kok gak pantes berarti pukulan. Hak-hak itu ada dua macam. Setunggal hakullahi siji iku hake Allah. Ta'ala halimahu luhur sapa Allah. Satu haknya Allah. Wa hukukul adamiyyi lan wa haqqul adamiyyi lan hae anak Adam menungso. Lan hae anak Adam niku biasa dikerengi. Contohnya napa kekatutan duwe wong, kekatutan sepedae wong. Niku ngepuk wong. Niku tuntutane kudu diadili temenan. Karena berhubungan dengan hak orang lain. Dan hak Allah yang biasa identik dengan diampuni. Identik dengan diampuni. Tapi yang delok-delok. Jadi hak niku ada dua. Ada hak Allah, ada hak manusia. Fa amma hukukul adamiyina mongko anapun utawi pira-pira hae anak Adam wong kang bangsa Nabi Adam iku menungso anak Adam iki menungso. Adapun beberapa hak anak Adam fa salah satu adrubin mongko iku ana telu pira-pira macam. Nek dorbun macam mufrad, lan adrub niku jamak taksir. Jamak taksir adalah jamak yang berubah dari bentuk mufradnya, rafa'nya dengan dhamma, nasbnya dengan fathah, ajarnya dengan kasrah. Jadi adrubin ini dibaca kasrah, dibaca jar menjadi mudhaf ilaih. Dorbun siji macam la yuqbalu ora diterima fi ing dalam darbun illa syahidani kejaba sapa saksi loro. Hak anak Adam sesama anak Adam itu ada tiga. Yang pertama, tidak akan diterima kecuali dengan adanya dua saksi. Sing saksi loro niki zakaroni kang lanang karone. Saksi wedok mboten cukup. Harus dua saksi laki-laki. Wa huwa utawi darbun la yuqbalu fi illa syahidani. Zakaroni. Ma iku perkara
la yuksadu kang ora dituju minu saking ma apa almalu bondo wa yatali ulan ningali alaihi ing atase ma sapa rijalu boro-boro lanang. Satu, hak-hak yang berhubungan dengan Adam, contoh yang nomor satu adalah yang dibutuhkan dua saksi laki-laki. Ini biasanya tidak ada hubungannya dengan harta. Contohnya nopo? Kisos. Kulo lapor teng polisi, kulo mantun dijotos kali Pak A. Dijotos nopo sampean niki lho, tasih abu. Seksi sampean pundi? Kulo wonten seksi kali wong becak. Sing tunggal Gojek. Yo. Berarti ketika lapor teng persidangan harus ada dua saksi. Saksi siji wong wedok mboten ansal. Saksi loro wong wedok mboten ansal. Kudu wong lanang kali atau wong wedok papat. Mergo wong lanang siji iku sebanding kali wong wedok kali. Jadi nek wonten tiyang lapor tentang hak dia pernah dipukul atau apa, nek lapor teng kepolisian harus ada dua saksi. Laki. Niku nomor satu. Nomor dua, wadarbun lan bagian atau macam sing nomor loro. Yukbalu ditampa fihi ing dalam darbun semburi niki ya mboten darbun ngarep. Sapa syahidani saksi loro. Wong lanang loro. Au rajulun utawa wong lanang. Wa mro'atani lan wong wadon loro. Terus hak yang nomor dua yaitu hak yang dibutuhkan dua saksi laki-laki atau boleh satu laki-laki dan dua perempuan. Au syahidun utawa wong kang nyekseni. Wa yaminul mudda'i lan sumpahe wong kang nuntut. Wa huwa utawi darbun yubbalu fihi ini sing nomor 2. Ma iku perkara kana kang ono apa al-qasdu tujuan minu saking ma al-mala iku bondo. Sing nomor 2 boleh dua saksi laki-laki atau satu laki-laki dua perempuan atau satu saksi dan sumpah. Niki hak adami yang berhubungan dengan harta. Contohnya ngeten. Ngeten. Mestine utang niku kudu beto saksi. Wonten ate sing utang go saksi. Ayo malah aku nang dadi saksi. Lapo utang, ngejak utang. Saksi iki kalau njaluk dhuwit iki. Ya kok aku tadi saksi tapi persane. Mboten ansal. Karena utang tadi saksi terus dipercaya. Niku sing berhubungan dengan harta ngoten.
Niku sing betul niku nek teng Al-Baqarah bareng niku utang niku kudu wonten saksine. Terus ditulis, cara sakniki tanda tangan di atas materai. Utang 20.000 iki tanda tangan. Wonten saksine. Utang 20 juta teko-teko tok terus gawani dhuwit pundi notae. Lah nek sing diutangi ingkar, sampeyan diseksi napa? Bukti napa? Nagine ya napa? Ini malah kayak daftar umroh, kan duit gede, 30 juta, atau 90 juta, duit gede. Nah ini kan mestinya ngeterno duit ini kudu wonten bukti ini, bukti serah terima. Nah saat ini dia, kwitansi pembayaran. Nah buatan ngoten terus, kapan sampean bayar? Tak jotos sih, aku harus bayar. Kapan? Ini bukti ini. Sidang kalah, jotos di penjara, ayo terus ya apa? Rugi deh. Makanya hubungan kali harta, itu kudune wonten 2 saksi lagi. Nek mboten nemu wong lanang, wong wedok mboten napa. Tapi nek wong wedok loro. Wong siji lanang sebanding dengan wong wedok kali. Berarti 4 perempuan. Sing kadang wong wedok utang enggak mboten apa? Saksi ijen. Sini tan gondol duwe akeh gak ono saksi. Ngene gak nyaur ya benjut. Lara kabeh. Ini kudu wonten saksi. Pun. Dadi nek hak yang berhubungan dengan harta niku kudu wonten saksi kali atau 4 saksi perempuan. Pun titik. Wadar pun lan sak bagian sing nomor 3. Yubalu ditampa fi ing dalem darbun. Sapa rajulun wong lanang siji, wong ra'atani lan wong wadon loro. Au arba'u niswatin utawa 4 berperwadon. Wa huwa utawi darbun. Layat tolu ku ora ningali. Layat tolu iku ora ningali alaihi ing atase darbun sapa ar-rijalu berberong lanang dan latihan nulis cepet nggih nulis cepet latihan paling 3 hari pun sakit cepet atau 2 hari atau sehari. Terus yang nomor 3, niki dibutuhkan 2 laki-laki atau 1 laki-laki dan 2 perempuan atau 4 perempuan. Biasanya niki dengan hal-hal yang laki-laki tidak tahu. Nopo? Proses kelahiran. Nah, contohnya ngeten, ono tiyang aku. Lho niki anak kula. Nah, berarti kan nasabe kudu intisabkan kali yang sing aku. Buktine sampean napa? Nggih. Wonten buktine tiyang sekawan wedok-wedok pas kula nglairaken. Niku kudu wonten saksine 4. Nek sakniki no akte kunjungku sakniki. Akte niku mawon lapor kudu wonten tanda tangane dokter, surat pengantar dari puskesmas atau rumah sakit. Atau nek jaman riyen mboten enten ngoten sik damel dukun bayi. Ditunjukkan dukun bayi ini terus saksi tonggone. Terus ditangani tanda tangani Pak Lurah. Baru damel akte. Niku prosese ngoten jane. Nek teng agama Islam kudu wonten tanda tangane wong wedok 4. Wong lanang siji wong wedok 2. Ini sehubungan dengan hal yang tidak diketahui oleh orang laki-laki, contohnya kados melahirkan atau mengintisabkan seseorang pada dirinya atau kepada seseorang. Titik. Wa amma huququllahi anapun utawi pira-pira hak-hak Allah. Ta'ala halim maulur sapa Allah.
fala tuqbalu mongko ora ditampa fiya ing dalem hukukullah sapa an-nisa'u pira-pira wong adon. Adapun hak Allah maka tidak diterima dari golongan perempuan saksi-saksinya. Wonten saksine kudu laki-laki. Wahia utawi hukukullah fala yuqbalu fi an-nisa. Ala salah satu adrubin iku ing atase telu pira-pira macam. Hak Allah ini juga dibagi menjadi 3 macam. Dorbon siji macam la yubalu ora ditampa fi ing dalem dorbon sapa akalu wong kang luwih sithik min arba'atin saking 4. Bagian yang pertama tentang hak Allah niku harus ada 4 saksi, tidak boleh kurang. Saksi ini lanang-lanang kabeh Pak. 4. Untuk ana wong 4 sing ningali tidak boleh kurang. Wa huwa utawi darbun az-zina iku zina. Makanya dalam Islam niku mboten enten tiyang sing dirajam gara-gara sidang. Tuntutannya itu tidak ada. Karena 4 saksi itu harus benar-benar tahu bahwasanya terjadi zina, pistule benar-benar masuk ketok. Dan nek seumpami wonten tiyang booking hotel lanang wedok, wis duwe bojo, wis duwe suami, iki wis duwe istri. Terus metu janjian, terus booking hotel, nggih. Niki nek sampean langsung ngesuwurno iki zina sampeyan nek mboten saged nekakno saksi saged dihukum cambuk 80 nuduh zina tanpa bukti ya pinten 80 walaupun secara biasa orang dewasa nek janjian ngoten niku wong gedhe mesti zina. Tapi kan belum tentu. Lah Islam itu agama yang sangat berhati-hati. Jangan-jangan ngono sekat. Jangan-jangan ngono rapat kok bener-bener rapat. Kemungkinan itu banyak. Makanya tidak boleh diklaim dalam satu kemungkinan yang tidak jelas. Nek nuduh zina sampean kudu nekakno saksi wong 4 sing ero nek bener-bener pistule masuk. Tidak mungkin orang melakukan zina enak-enakan terus didelok wong 4 menengahe nek wong bejat. Nek wong bejat. Makanya dalam Islam tidak ada orang yang dirajam melalui persidangan tuntutan seperti ini. Adapun kejadian di zaman Kanjeng Nabi ini berdasarkan pengakuan. Ikrar. Nah, ikrar wonten 2 saksi cukup. Saya zina dengan itu. Kapan? Ini di sini. Niki dirajam. Ndak di sini. Nah, terus sahabat kok wani ngoten niku, wong padha resikone dihukum mati. Dirajam itu diantemi watu sak menten-menten sampai mati, dicancang. Niku dirajam. Napa sahabat kok wani ngoten? Mending dirajam diantemi watu 2 jam mati daripada mboten dirajam dosane sik diweteng akhirat diobong nang neraka. Walaupun diantemi watu napa? Diobong nang neraka. Mending gak. Mending rabi wae. Bojone halal oleh ganja. Sing rabi wis. Gak apa-apa rabi. Rabi umur 18 niku gak apa-apa. Kanjeng Nabi niku romone nikah umur 18 tahun. Kanjeng Nabi lahir niku apa ya Kanjeng Nabi kapun niku nek salah 18 tahun. 18 tahun. Lah niku Kanjeng Nabi umur 2 bulan dalam kandungan.
itu sing ngarani nikah kudu umur 30 jare sapa. Angger iso nyambut gawe ana sangune siap dulang bojone iso tuku nukokno beras oleh enak sih tutulan online wong loro iki terus sing lanang sekolah kuliah sing wedok kuliah berangkat bareng koncetannya kuliah sak kelas nggih berangkat bareng mari bakso bareng mulai koncetan lho mosok dosa ganjaran tok koncetan iki ganjaran terus bojone ganjaran delok bojone ganjaran hidup kok disusah-susah senarabi ngerang mulai nangis njaluk rabi karo sapa nyambut gawe ono duit setino 1 wadar pun niku tadi ngoten wadar pun lan sabagian yuk balu diterima fi ing dalam darbun sapa isnani wong loro yang nomor 2 niku diterima apabila ada 2 saksi wa huwa utawi darbun ma ing perkara siwa zina kang sakjane zina minal hududi saking pira-pira had hukuman contohnya nopo wonten saksi mabuk niku wonten tiyang mabuk niku kan dihukum dicambuk ping pinten 40 bisa di fullkan sampai 80 atau kurang dari 80 niku pemabuk. Nah, untuk menuntut pemabuk cek digepuki niku kudu wonten 2 saksi. Sama-sama liwat Pak sepeda motor. Lho, mendem sampai kejebur peceren. Terus sampai semerap ngombene. Lalu moro-moro ana wong protongan sampean iki mendem. Lah nek mangan anu yo napa mangan bote. Akan bote mendem. Kan gak mabuk. Utawa ana wong terus moro-moro cangkeme niku ambu arak. Nggih mboten asal langsung sampean niki mabuk niki. Niki mantep mabuk langsung nang persidangan wong loro. Ambu arak yo cangkeme. Yo ambu arak. Ayo nanggo anu Pak Lurah. Cek digepuki 40. Niku mboten asal. Jangan-jangan nek kemutok. Mari kamu terus dilepet terus sikatan. Ambune sik ono sithik-sithik. Islam itu agama yang gak sembrono. Ono wong jelas-jelas cangkeme ambu arak niku mboten asal langsung dia. Utawa sing lapor hakime dhewe. Moro-moro persidangan diketok tok aku ro dhewe ndekne mabuk mboten saged. Harus orang lain yang nuntut utawa ndekne sing nuntut terus wonten hakim lain. Islam itu agama yang luar biasa. Sejak 1400 tahun yang lalu Islam sudah cerdas seperti itu. Gak sembarangan. Nah, sehingga harga diri seseorang itu benar-benar terjaga. Masuk wong tua-tua ana napa terus seumpami terus cangkeme ambu belum tentu diombe. Nah, seumpami ngurmati kancane tok seumpami kancane mendem. Pun gak setia kawan. Ayo kamu tok terus apa nak? Cuma ditokno. Terus kamu ambek banyu mineral, ya ojo ditiru to. Kelalakan didik ngincipi. Ini tetap dosa. Niku selain niku napa hukuman cambuk bagi orang yang mabuk. Wadarbun lan sak bagian yubalu diterima fi dalam darbun sapa wahidin siji. Terus wonten malih satu macam yang hubungan dengan hak Allah niku napa? Satu saksi boleh. Wa wa darbun iku hilalu Ramadhana iku tanggale wulan Ramadan. So mau sampean moro-moro nang kali. Iki meneh poso tak yang gak wani tarawih. Gak wani tarawih. Dikeker-keker gak mesti. Dadi sampean nang kali wis nang kali dulu pinggir kali mancing. Sak bulan. Orang itu langsung melawayu nang Pak Lurah. Pak Lurah, benjing niku poso. Benjing poso. Lah kok ngerti sampean? Kulo ningali bulan pas kali mancing mau. Langsung kok
makan di masjid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang salat Isya mantuk sakniki tarawih. Utawa pengumuman riyo. Pengumuman riyo. Yang didelok dikeker-keker mulai saben sampai merauke gak ketok. Marang ngoten wong-wong pun tarawih, paling meneh iku sik anu paling sik poso paling tarawih kabeh. Dadi sampean jalan-jalan golek bakso, golek pentol, golek kok mulane nyelere itu. Bapak Menteri Agama. Assalamualaikum. Kenapa le? Kula tuh Mas pentol rembulan. Rembulan. Nah niku langsung diumumno. Malam ini takbiran, langsung kan didatangkan nang TV. Wawancarai. Pembeli pentol masuk. Wonten tiyang niku ngaku ndelok bulan. Padahal dari wayahe ditotal secara ilmu hisab dari wayahe. Lapor. Kulo ningali bulan, benjing niku wis waya riyo. Terus didatangkan nang persidangan. Pundi bulane? Niku. Wonten pun iki mboten enten. Terus saya pun sih bulane wong pas niku bulane iki. Loh, mosok bulan pindah-pindah. Mau dideki kali hakim dideki. Tatake uwane lugur teng itu. Kaya putih. Diarani bulan ternyata apa? Uwane dhewe teng itu. Delok putih. Saya tunjuk. Endi ya tak bulan? Mboten enten. Lah iki wan sampean. Mosok dihitung secara hisab durung wayahe kok sampean ngomong riyo. Wonten kaya wonten. Walai balulan ora ditampa apa syahadatul a'ma macam ini. Pas. Ini. Wallah alam. Ini masalah yang saya